Nanti sopong gundelan marang sunah ingsun rasul palau meatu ajri syahid mongko oleh ganjaran 100 wong mati syahid. Abad tak gundeli kan santri. Ini gunanya tang mereka. Nge sampai neneng pondok daruh polai wong gulek duwe wong gulek pangan roro saman kadang nampa kiriman kadang-kadang sebagian sebagian nih gulek dewe wo wong desa mput nih saman roh neng sing bakul tiwul bakul ampok nih pinten batine sobi. Loh nge saman neng nerima alhamdulillah kalau kita ngampok tentu kan bata zaudu agawe sangu laha marang akhirate bil amalis sholihati klan indan amal sholih pumpung seurip aku tak gaya apik marang sepodo nindakne mulai saking qablu minallahi salate zakate posone lek mampu ajine qablu nanasi wong tua lorone moro tua gurune pakde pak cilik dulur pernah tua terus tonggo teparo terus tang masyarakat sak mampu kula sampean jaman kula sik sehat kowe sampean nggih saget tok kula nggih takziah jam 2 bengi nggih tau budal kula bakot kula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajiru min dzikri hadi miladat ngekeh-ngekeh sampean saking ngiling-ngiling perkara kang ilangne marang kaenaan yakni pati supaya sampean dadi wong soleh. Ndak gumbedhe ucapan sampan ucapan bener dadi mboten mpun melok-melok sing mboten roh petunjuk wakulu kaulan sadidak ngucap belajar ngucap sing bener wakana wonten Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam iku yakumu jumeneng Jeng Nabi menasa ing dalu li salat dalu payuna daden undang Jeng Nabi enten sewaten jaatil maut bima fih ja'ati rajibatu tanbang radibah al hadis teko apa pati bima kelan perkara fi ndem pati kono panca bayane pati ja'at teko apa rajibatu lindu tanbang atut bulen marang lindu apa radibatu kiamat sampean lha ampun enteng lindu ne mengke bar kang won. Pun sampean durung kaya ngene pun ngalor ngidul sampean blenger sampean. Al hadis maca sampean ing hadis ngira-ngirane dawuh Iqra. Wala masuila sumangsane den suni pirsa sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi nganil aqiyah saking priantun kang pinter niku sinten te Kanjeng Rasul? Al aqiyah niku sinten tiyang kang pinter menawa sing manungsa manhum sinten ya Rasulullah kala danjeng Nabi aktaruhum al mauta zikra wong sing pinter ki wong sing akeh ngelingne marang patine wa aksanhum lau dadan paling bagus le cawis-cawis marang tekaning pati wal ulaikal aqyas ya iku lho wong sing siap-siap ngamali krana akhirate ndak butuh dialem wong ndak butuh apa-apa. Muga-muga tipenakne sakaratil maute ora ana slamet. Muga-muga slamet menelai saka kubur, takone kubur, siksane kubur, slamet bangkit saka kubur ana ora maksarno sak terusipun. Dadi sing diaran wong sing limpat, wong sing ngerti pelakon sing luwes bahaya gedhe rekasane, gedhe panca bayane akhirat. Dadi aktarul maut akeh ilingi patine terus cawis-cawis amal kanggo patine zikron ilingi wa au aksanuhum bagus-bagusipun manungso yang kulau kedi manungso lau marang pati dan le cawis-cawis ulai kaute mengkono manungso sing cawis-cawis sanguneng pati iku al-aqiyas diarane wong kang pinter dabu podo budalan pisero pidunyang ngalih sangka mulya ning donya wa naimil akhirati budal ning nikmate akhirat. Kultu ngendika sapa ingsun panjenengan Said Abdullah Al-Awi Al-Haddad. Walai salan ora napa digrumauti nafe eling pati sing manpangati wa sing jiling petanti eling pati sing manpangata ya kula ento ngucap sapa ing sanu manungsa bilisan iki lisane al mauta eling opati wae ora kok teng mriku senes. Ora ucapan pakot kali bakok mboten.
Paina zalika mongko temen setuning namung ucapan ilingo karo pati iku qalil manfaati kidik manfaati. Wain aksara senajan to akeh minu saking iling pati bala buddha balik wajib mahandalika saten mengkono pikir-pikir ini kalau ngucap iling opati terus didampingi pin tapakurin itu tapakuril kolbi saking pikir-pikir yang anti wasti dorihi lan hadir yang anti mikir tentang beriku iya iya aku mati ngono kae ngindah dikir maut nalikane iling pati bilisan iklanesan kaya payakuno kepeyop ngono pokalu tingkai wong ngindal mauti nalikane mati. Iki sing dilingi. Wah, wali pekuwe mati. Rasa karoti lan sekarating mati, sampean terus dhewe kebo dibleh ngoten nika malah-malah pitik blek-blek ngoten nika. Apa bedane karo manungsa? Wa muayanati lan niku oleh ningali pati. Ayah mati umur al akhirati perkara akhirat apa swarga neraka wa malan peko alaziyak. Bako kang sik tetep min ajali saking ajale wong mabi mayuk tamu kepiye apa den pungkasi lakote ngopo kusul khotimah apa kusul khotimah mikir teng mriku kan santri. Menawa nek saged pun dadi wong bodoh hukume Allah sing dimaksud pun ngantos. Wong bodoh hukume Allah niku dikuwatiraken cara wonten taklim am kaifa yuk tamu umruhu auruhuhu yauman nawa mutasafilun umurtaki kepriye dipungkasi kedue umure wong bodho apa kusnul khatimah apa suul khatimah teng mriki ngoten awake piyambak senajan pinter ndak ngerti kok babi mayuk tamu kaya apa den pungkasi lakade wong sing arep mati engko apa suul khatimah apa kusnul khatimah. Wakai pakana kepiyono po kaluman tingkai wong madu kang sampun liwat sing konco-konco sampun disik minikroni sangking kancani pun tiang wa askapi tegesing piro-piro konco indal maut tinali kemati saman sumerep lainnya wong kasakatil maut kaya jenompong itu no kan ngelaturakan mati ini mboten awang-awangan sing awang-awangan sakaratil maut ini wela ayi masirin bareng ngoten kembaline ku nyandi apa nyang swarga apa neraka apa gulungan mukmin apa kafir apa munafik ndak ngerti wela ayi masirin marang dinggon bali sora dadi sapa mayit was bau zalik padane mkono kang dipun pikir minal afkari saking pikir-pikir wal afkari nafing ati eling tazikir kang manpangati lekol bimarang ati ben isen rapangken kula sampean tepos liro nambahi amal sak mampu kula njenengan sami sami ugi dateng Allah sami ugi dateng sesami ini pun agesang wa muasirati kang labeti pin sajroning ati kok eling napa kok banggane ning kono ki apamu ngoten lho kula badhe salap mendika setengah ulama pung dur kula saen tuhib wayati kal maut. Ini kalau sampan yang saben-saben suwiji kang demen sampan cita sampan teko mati sampan demen piye aku mugo-mugo mati pas maca Quran ya sampan maca Quran langgeng mugo-mugo aku mati pas sujud ya sampan lakoni sujud sing kata mugo-mugo aku lek dipundhut Allah mbok wayah ngaji mulang ngono kae ya nggih sampan gering-gering lawan budal mulang ngene niki maksude ung dur kulasain tuhibbu ayati kal maut. Saman angan-angan, saman matimu demen piye? Gomugo jo mati pas aku nandung apa ngandung hadas apa dosa. Tenan kan? Wa anta alai sampean ning atase perkara sampean demen ya masa sampean demen aku mung gomugo matiku waya sujud ndak tahu salat salat rasa-rasen kok iso sampean waya sujud. Lah sampean kepengin mugo-mugo dipundhut Allah aku waya sujud ceplek sujud ditimbali. Beh alhamdulillah ngoten sampean nggih den salat manjing sampean budal lan niku dengere sampean kepengin ditimbali Allah waya sujud. Sampean kepengin ditimbali Allah waya maca Quran sampean gemar maca Quran ya. Sampean kepengin ditimbali waya mulang ngaji ya gering-gering sampean budal ngaji mbok meno gering lamun niku ententane tugas sampean ngaji mulang jebret mati. Oh nah niku teng mriki wa anta alaih palzimhu.